Lur, ki nyong lagi nang sawah. Ki kan banyune deneng ora nana banyu ya lur, ki ya nang sawah ya lur. Ki. Kuwi banyune kayaknya anu kosong lur, kayak anu kekurangan banyu ki lur. Mohon doang ya lur, moga-moga bisa ana banyu maning ki lur. Banyu ne dadi akeh maning lur ki nang sawah lur ki. Oke. Banyune pada kae sih kosong nggih. Pemaning kosong kabeh nggih. Kosong kabeh lur ki banyune ora ana sing metu maning banyune lur nggih. Nang sawah nggih, ora metu bae nggih banyune lur, ki ora metu maning. Nggih, ora metu maning nggih lur. Nggih. Deneng kayak agak banyune garing ya lur. Ya garing lur lah, masa ora ana banyu. Udane udan bae, udane sing akeh lur dadi kok ndang ana bae, dadi muga ana pam deli banyune ya mbok lik. Kuwe ana pame kudune bisa diisi banyu iki kudune jan. Weh. Nyong lagi mlaku-mlaku. Kaget ki apa sih lur ya, kaget konyol. Oh, lobakan ki lur. Lobaka wis kae wis pada kae urung dhuwur ki lur. Sinembe nandur ki lur lobake lur ki. Lobake wis gede nyong tak kepengin lur mangan lobak. Enak dipangan ya lur lobake. Wit lobak. Urung gede ki lur lobake ki lur. Urung gede maning ke obate lobake lur, wit lobak ya. Ya lobak. He. Lobake ya.